Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali karunyong dia puji astuti. Sekolahnya SMP Negeri 1 Kandangan, kelas lo. Saya nyong rep ngevlog ning omah kuwe. Cepus. ID-ne iki saiki aku ngevlog intine iki ngono lho. Apa ya jenenge? Ngevlog wong Temanggung ngono iki lho. Nah, ngono iki ya. Aku meh ngevlog omahku. Omah aku ki jan cepat banget omah iki. Wong kon iki tos kon pencet atak ware rene wis tekan. Nah, iki omahku iki. Sebelah kene iki, iki lho iki tempat makane aku, ora keluarga nek kak. Iki. Tak prisani jangan opo, kaya jangane kanan kae, kaya enak tenan masane ibune aku enak tenan. Ya mae ding, mae. Nah, iki aku sekarang mau vlog ning omahe aku iki. Noh. Toh. Tuh, pancinge bapak ya aku itu. Bapak nyong, njo dhewe mlaku-mlaku meneh nang ndi? Oh iya, kuwi kamare nyong. Kuwi kamare Mas ya nyong. Nah, ning kene iki. Nyong iso ndelok TV wae karo makne karo bapak nyong barang. Njo. Saiki meh apa ya? Nah, kae ke kamar mandinya aku ki wastafel. Nah, ini vlognya aku ngene iki yo. Saya apa meneh ya? Meng vlog apa aku bingung narasi gitu. Nah, tak ketemu oke.